Sugeng siang lur, sugeng sonten en, sugeng dalu lur, posisine ngontel loran leren lur trah ya balungan tuwek karo balungan nom tetep menang balungan nom lur. Ngono lek ra salah ya. Jarene wong-wong iki dhisik ngono kuwi lur. Posisi leren nang tengah sawah lur. Tuh, sawah ae juru-yuruyu wis diutas panen wis. Bocah wis biasa lur. Kaya senengane tutusan lewat ngono sawah-sawah ngono lur. Estetik. Piye minggumu ngene iki piye? Kene aktive ya wis ngene iki. Sepedaan loran leren ngono. Oke. Lah yo posisine ngene iki. Ndelok Dik. Sopo? Men es teh lur. Jangan lupa di siang bolong panas-panas kerak-ngerak minum yang seger-seger. Posisine ngene iki ning sawah. Dadi yo suasanane yo lewat jalan tengah sawah lur. Sing kono kae ya kae omahku kono kae. Perumahan blok kono perumahan tok. Minggu ngarep ning ndi awake dhewe ngontel iki? Nang dijak. Minggu ngarep genti ngalor. Ngene itu mbakan pakado endak karo Mas Bal dijak. Ngontel lho. Ya ben mbakan karo Mas Bal ben Pak sepeda harus teh. Mbak sepeda. Pak sepeda ndel ben Pak montor karo Mas Bara. Ngono. Adewe sing ngontel. Iya. Heran. Oke lur, wis cukup ngono ya lur. Posisine leren bar sepedaan. Sudah wis leren ping 2 kali. Jane ya ora adoh sih nggur cuma piro kuwi. Paling 8 kilo, 7 kilo lah. Oke lur. Wis ngono lur ya. Selamat menikmati minggu weekend kita hari ini bersama trio BNI Channel dan juga Mbak Indi yang dua tidak ikut lur wis rada gede dadi rada angel. Oke, ngoten mawon sugeng siang en sugeng dalu. Sugeng sontene lali. Oke, bebek di lain jumpa lagi di season selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.